Trek Super. Halo Carl. Wow, deloken padha rusa kabeh ing tempat konstruksi parek perpustakaan. Iku Billy. Hai Billy. Koyoke dhewe ora krungu amarga swara kuwi. Hai Edgar. Hai Ethan. Ono apa? Kowe katon kuwatir? Apa iku? Billy lagi pilek banget lan kudu bali marang omah. Kita kudu parani lan ngomongi. Billy? Billy? Oh Billy, kowe katon ora sehat. Kowe kudu bali marang omah. Ngerti aku. Sawise kowe mendhake watu-watu iki, kowe uga kudu ngresiki lemah kuwi. Aku ngerti yen kowe ora kepengin ngewohi konstruksi, Billy. Nanging iki dudu salahmu yen kowe ora sehat. Perpustakaan kudu dibuka dalu iki lan kowe ora bisa kerja amarga lagi loro. Ide apik, Carl. Kita bisa njaluk tulung marang Trek Super. Oke, Billy, saiki kita wis ana solusi. Kowe muleo lan istirahat yo, lan ojo kuwatir marang kita. Kita bakal ngrampungake kerjaane. Sampai ketemu maneh, Billy. Cepet waras yo. Saiki ayo ngundang Trek Super. Trek Super. Luwih banter. Trek Super. Arep ngendi kowe, Carl? Mantep, guamu, supaya kowe bisa dadi. Arep dadi kendaraan opo kowe dina iki? Mantep, bulldozer gede kaya dene Billy. Dadi kau? Wow, kowe bener-bener maleh Trek Super. Koyoke kowe wis siap pergawe. Ayo budal. Lah, iku Trek Super. Apa kowe nyawang Edgar lan Ethan? Ethan, Edgar, iki Trek Super. Dheweke bakal nulung. Trek Super, tuti Ethan lan dheweke bakal duduhake panggonan watu sing kudu kok pindah. Iki Trek Super. Apa kowe bisa nata watu-watu iki? Wow, iki tumpukan sing gede banget ya Trek Super. Kowe gede lan kuat banget, dadi kerjane katon gampang. Saiki amarga wis padha rampung Trek Super, Ethan kudu ngangkut lemah iki supaya bisa didelek ing ngarepe perpustakaan. Ing kono ana suket lan tanduran. Kerja kang apik. Saiki kowe lan Edgar bakal nulung ngeratakake lemahe Trek Super.
Lah, iku katon api. Kerja tim kang hebat. Delon, perpustakaan katon keren. Kerjamu wis podo rampung. Ora? Apa maneh? Mantap. Saiki kabeh kepengin weruh yen perpustakaane rampung. Matur suwun yo pitulungmu dina iki. Sampai ketemu maneh. Trek Super. Hai Sam. Wow, salju sing kudu kok resiki akeh banget dina iki. Delon, mobil-mobil iku ngenteni kowe ngresiki salju sadurunge bisa mlaku marang dalan. Ono Lily lan Amber. Hai Lily, hai Amber. Delon, akeh banget ya saljune. Iki lagi musim salju. Oh, Sam. Kowe ing jero kono? Ojo kuwatir, Sam. Kabeh yo bisa kena kok. Oh, Amber, ono keadaan darurat ing desa lan ono kendaraan sing butuhake kowe. Piye yen ngene iki? Kowe ora bisa mlaku wado yen ono salju. Kowe bener, Lily. Sam butuh pitulung. Kita kudu undang Trek Super. Wow, kowe wis ing guamu lan siap dadi. Arep dadi kendaraan opo kowe dina iki? Oh, trek pengresik salju pastine. Wow, delok Trek Super. Ayo bali marang liyane supaya kowe bisa nulung Sam. Delon konco-konco, Trek Super engkene bakal nyelametake. Ojo kuatir Sam, kerjamu wis apik. Trek Super bakal ngresiki salju luwih cepet lan kowe nyambi penggawean liyane. Kaya trotoar iki contone. Trek Super kegedean kanggo ngresiki sing iki, tapi kowe pas banget. Mantep Sam.
Kerja sing apik kanca-kanca. Kowe wis ngresiki dalan kabeh. Saiki wayahe dolanan. Apa ku arep bali trek super? Oke, matur suwun wis nyelametake dina iki. Hei, sopo iku? Dadah konco-konco, sampai ketemu maneh. Trek super. Dalu Natal sing apik yo. Carolers, apik rungunane yo. Iku sodok kasar. Ojo kuatir para bayi, Henry pancen sodok mabukan. Koyoke dheweke ora seneng Natal. Ngerti aku. Henry, kenapa kowe ngono? Cepet, celukno Matt. Oh, iku bocah. Matt, kowe pas banget. Henry ngrubuhake tanduran Natal. Kowe kudu nyekel caiki. Oh, kowe janji karo bayi Matt yen dheweke bisa melu caroling? Bener. Trek super bisa nyekel Henry sadurunge Natal dirusak. Ide apik. Hey Carl, hadiah api. Tapi kita duwe masalah. Oke, Henry CRB ora seneng Natal. Lan dheweke mabuk karo kabeh wong. Dheweke uga ngrubuhake tanduran Natal. Kowe bisa ngendhek sadurunge dheweke ngrusak Natal. Api. Kowe arep dadi opo, Carl? Mobil polisi? Helikopter? Kowe arep nandi? Roh Natal? Oh, menarik. Wow, ikut tongkat ajaib. Ngerti aku. Aku bisa nyawang saka percikane. Oke, Trek Super, mugi berhasil. Henry ngendi yo kira-kira? Oh, ayo temuni Trek Super. Koyoke Henry nyolong hadiahe. Cekelen Trek Super. Ojo sampai ucul. Oh, kowe kelewat. Jajalan maneh Trek Super. Ojo nyerah, kowe bisa. Kowe wis nyekel. Kerja apik Trek Super. Delok bayi Matt, Trek Super wis nyelametake hadiahmu.
Bener. Kowe kudu jaluk sepuro lan balekake hadiahi bayi Matt Henry, utawa Trek Super ora bakal nguculake. Yo, kowe pasti sedih. Deloken, wis bisa. Bener Henry, kowe kudu budal karo Trek Super lan dandani tandurane. Oh, iki kesalahan gede. Henry bener-bener arep beneri masalah. Mantep. Tapi sodo abot yo. Apa kowe bisa nyihir Trek Super? Kowe ora perlu sihir? Kenapa? Ngerti aku maksudmu. Perkancaan lan pangapura kuwi luwih perkoso tinimbang sihir. Wow, sihir Natal sing spektakuler. Oke Henry, kowe sodo kepenak saiki sawise dandani tanduran? Apa sing arep kok sampeake? Lan sugeng liburan kanggo kowe Henry. Sugeng Natal konco-konco, sampai ketemu maneh.